wani jenengan? Ora wani lah. 150 sih. Oh, di Surabaya 150 70.000. Oh, 150 kuwi lho. Ngomong lah. Yo, Ora wani. 70.000. wis 150 ngono kuwi lho. Ora wani lho. Kuwi lho. 45 lho. 500. 45. 500. Wis ndelok kok ngene ndelok. Wis kalih. Kaos. Kalau di sini ya sangkutan. Kalau mau ngatur Sarawani ora lah. Empat lima boleh ya di sini bang. Anu elek pira anu elek? Elek pira elek? Iya sih. Oh, iku rasa. Mangatus tapi di sini. Mangatus ke duwe ya? Di sini gawa iki. Mangatus ke duwe nang jenengan. Pokoke kan bayar 500 ya bela we. Iya. Arep ani capek ngeli. Wani kan ngeli. Sanjangan apa sanjang? Ya iya kumaha? Lawan iki rolas ya Ya jajan yang pira lah, apa kok dibayar bae? 500 apa 600 iki lho. Ya ora apa-apa, jenenge malah seneng. Yang pira? Kan. Ini malah seneng kok. Iki pira Mas? 20.000 maning. Jenengan ya lho kemarin kuwe wis tek pas 500 sih. Gimana ini yang benar? Yo nu Adanya begitu. nggih. 650 to, Dik? 650. Rasanya kudu 100 lah. 650 lah. Kudu 100 lah. Bulu ngono ya di ora lah. Halo aja bodoh lah. Bener. Ora pore nyangker iki. Ya jepol karo nang Surabaya belum lah. Ngono iki lho. Astaga. Enggak wae. Loh. 650 lah ya. Wah, tuh nonton aja. Cilik pira anu cilik kayak gitu? Mas, Potong 100. Oh. Telu kurang oleh telu kurang. Telu 100 ya? Telu 100 lah. Oh, terus saya kalau di ora. Telu 100 lah. 65 lah. Oh, alhamdulillah. 65 tuh ya di 20.000 wis. Ah, di 20.000 kok. Sana belum Mo. 65. Petong tuh gelem. Ora di 20.000. Jam mau mana sing layone aja jeng jam. Ora apa-apa. Kira 700. Iya, tak makan 700 bro gelem lah. 300 lah. Ora jero temenan lah. Hadiah 10.000. Gelem guys. Hadiah. 40.000 wis ngono. Oh, 10.000 lah. Sing ape hadiah 40.000. 20 tak hadiah. Mau 20. 20. 40.000. Oh, 20 ora lah. 20 lah. Ya, tempat makan. Ki pira ge? Siloro 600 lah. 500 sama iki. Sampai isi kok. Kon sing bisa iki ya lho. Lagi mur lah kue, sing murah. Anu caca gentuk. Ki ora kebel. Pira ge? 20 lah. Selawe bu wis lah. 30.000. Selawe bu. Hadiah. Hadiah persahabatan. Iku. Hadiah persahabatan. Ini 30 lah. Metune 100. Pira iki tak nyancang di situ. Pira gembel lelek iku pira? Wong ringgit. Satu server. Di cek pira? Ah, ini sekotnya bingung lah nundis. Bisa iki lah. Pira ki? Mau nyoba apa bolong atus? Kalau ora wani ora lah. Hah? Ki pira? Wis pensiun. Iya. Wis pensiun ya. Ya di situ. Khusus jadi. Ini aku Kejare THR kejare. hadiah gitu THR itu. Ini aku jenengan aku ora wani ora. Iya lah, THR. Kan topi napik sih.
Kebele. Pira iku pira? Hah? Ya. 705 kurang oli. Pira Mas? Pira? Kebele pira? Gue 200 oli 200. Kebele pira kebele? Kebele. Saya pira ge nu elek ge? Di situ enak sih. Ya nu elek lah. Pira sih? 700. 705 kurang oli. 5 kurang lah ya. 5 kurang oli. Oke. 5 second. Kayak orang topian madep gitu. Dimen. Saya pira? Hah? Pira? Oh, sakut. Sakut ya. Masa geser ya? 6 seket atau 6 seket? Sing oli pira sing oli? Ya loro kursi. Guru. Pira nu elek iki pira? Ya, pantawase iku. Ya? Pantawase iku. Sewu. pira? Oh, Ora apa kok iki. sewu iku bingung ya. Pira kuate? Hmm? 6 Iya kok tegawe 20.000 iki lah ya. Ya lemu iki. Lemu banget sampai tempat itu. Pira kuate? Pira sih? Ya pira lah ngomong laporan. Ngono iki sewu yo kentir lho. 600 oli 600. Guru. Guru. Nggih, nggih guru. Ana yo guru. Itu pira nu elek iki? Anu elek kaya nggih. Bayar 12.5 Pak. Oh, astagfirullah. Pira sih guru? Kepriwe guru lah, saiki ketemu anggap guru ning yo. Lah wis tekangkat guru nah aku kok tindakan, Bu. Ayo. Ngono iki bingung lho aku. Piye? Ngono iki Kepriwe guru? 5.50 ya ora oli ya. Ya urung oleh guru. Kaya kowe. Sing oli si pira? Oleh 1.000 guru. Oh, lah sewu ya. Pira guru lah, pira iki lah. Sebener lah saiki lah. Aku ibu Anu duit guru. ya. Oke. 55 lah ya. Lah ya urung tayang guru lah. Tayang lah ya. Urung tayang. Nggih. Iya kuwi. Pianu Celangkung pira? Celangkung pira iku? Angger gelemnya 5. Angger gelem pira wate. Wate pira. Tawa sangat-sangat iki tawa. Ya pira ya guru? Ya. Itu pira? Pira sih? Guru. Hah? Ini cilik-cilik arep guru. Sing cilik. Ya. Cilik kan lho. Ya. Anu bisa iki ya lho. Tawa sangat-sangat tawa kok. 300 ali 300. Ya ora Ora oli ya. banget ya, sini lemu ora gede ora. Ini boleh sakit. Ora wani lah. Iki pira sih ge? Pira? 5.50. 200 oli 200. Ya ora oli ya. Ora 5